Wong lanang ki anu le, ala tur menang. Dadi saorane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kuwi dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya? Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan aja ndingku to Le, ndanget to lah. Ndingku piye to ndak napa kenalan. Lah kula ge dangak ngene lho. Oh, lah wis dangak to? Ampun kok. Lah wong ndingku karo dangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tulung Kris apa? Tekno pisan Kris. Nggih. Mas aku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Ngapunten Pak. Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah ndang yo dadak nang kene. Lah akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, mboten pesan. Damel pempes ya. Pun, damel pempes. Empun beto, Mbak. Oh, pun Tapi ditambah. radi maju mriko njajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Nangge gawa ya cah bagus. Oh iya. Sinawan datan mbok seni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mandang mboten ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro dak ngeroyok kabeh lho. Aku ulatke siji wis blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Tanduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medhun didunke. Oh ngaten. Heeh. Ra iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane layune ngoten. Aku tak anggap dheweke iso. Oh. Santai. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinten-sinten sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa cah Krisna nggih, manut panjenengan. Sing niku wae nggih. Kuwi ya oleh jenengan. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki yo menyek yo aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentol, Mas. Suarane Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu tek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action Pak. Wong tresno kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya sing ndi kok gadung sing ndi. Siji-siji ngono lho. Sampeyan urung didekne, sampeyan dekne kan Mas. Sampeyan Dekno to kuwi wong lanang. Walik, Mbak. Walik. Ya apa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah kene gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki napa? Aku malah merinding aku malah. Ora apa. Lah kok malah dingenek-ngenekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipiti. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontong ngene. Masaku. Dipiti-piti ya. Ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demen iki kok iki. Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongna Kris aja oleh plin-plan kuwi. Heeh, Sing sing wong lanang iki sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sangkae apa sing iki? Iki ae Apa sebabnya kok milih kuwi? gedhi ya.
Nek gedhi langsung ya apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus? Bayo. Piye Mas Piye? sampean? Mas Ma- Boy. malam pertama Piye piye? lah kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Masih goleki ra ketemu. Eh? Sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono. Dek, Mek munyer ngono ta? munyer ae kok. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti Sing ta arane- carane amrih temune ra roh ta kowe? Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnian. Lho, tandane Kris. Sandal. Sandal sing dicoke laler ki sandal rumasamu apa kaya? Lah yo. Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus. Tekan ngendi? Gerakku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Ha terus. Nano. Jinawang datan seni. Nyawang wong lemu aleman. Krisnian iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang opo? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnian badhe tindak pundi? Badhe teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betong anu pedus. Ampun. Pak, kula mantang kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek kang endi? Ah, ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Wes. Ora, asane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang monggo Krisnian kebo. Terus apa uncek temple ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekoso lakonane tangan iki. Wis ora tahan, Krisnian pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul. Aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene Lah lho. wong jatuh cinta. Lah kowe nek arep bales yo pekewuh to. Bales lek sampe lanang tenan, ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesan. Ngene wani. Ndang, balesan. Ngene wani. Ndang, balesan ayo. Anu Ndang balesan ayo. Ndang balesan nek wani. Aku- Ndang balesan nek wani. aku Ndang balesan nek wani. Sik, Ndang Mbak. balesan nek wani. Kok sik, Mbak, sabar sik, Mbak. Aku jane iki wani, Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho, Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nek. Nyek. Lah kenyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok kowe yen wonten meneh nggih? Agak. Jadi Aku tangane ngomong, jenengan. ya. Ya, Nang ngendi Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wong kowe madu rono, tak kira madu rono. Mondolane karo wajahe padha. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romang sing sawang ndi? Nggih. Catur Rai. netra. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki yo rai kok. Endi? Oh, tuh. Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong entuk demok. Nah, wong jenenge Rai Lok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha ya. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Dek bayangke lek mesem Bayangke lek lho. mesem. Mesum lho piye rae sing. Ya. Bayo sing kulino. Wah. Ya, rayune Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu
lambemu abang. Abang, aku bang. Bangga. Ganti madhep rene. Bu lagi Kosek, sedilut ya wis. Aku kan yo pengen. Ikai kok yo epeh to. Ikai kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Dan ini ku sawi lho Mas. Tapi langsung Aku lagi pengen. dilut. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene sih. Aku lek selak pengen piye? Yo, kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecome wedang? Oh, ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. masaku. Yen mati aku wis kurung. Heeh. Angger tresna kumbo Eh, topo. Gak, kowe ki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Ya? Jawa Tengah Karanganyar. Bukan anyar. Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe? Pripun to iki? Kok tanggane tanggamu? Nggih leres. Lah iya berarti pengen ditangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta? Nggih. Lho lah iya ngono kok kan aku ki piye to rumah aku. Piye to? Nek joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan bolak-balike jaman. Oh. Zamane dan genti sing munyer sing lanang. Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang yo melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser. Terus kekean iki gangsing. Bune sama napa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa misalnya? Kekian iki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong pokok sing- barbaran. Kekean pokok sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekeane ente kekeane. Kuwi mekeh-mekeh baru. Lah piye? Jajal lek mau kekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tebangin apa nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celok napa? Siano, cek Siano. Siane, Mas. Enggak itu tublak ben di Siane Mas Uncet. Iya, dutak tulak. Siano lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyarke lagune to. Iya nurut kowe kan siaran apik. Rada Lha lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. jelas kaya. Kowe yo iya ngono ya. Ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding ki ya. Rada rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarane sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedenggone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira? Kok bapak-bapak iki. Kowe aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe priyang lu nek lampune ki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngene no? Nesu. Mboten masa nesu. Sabar ya pisan. Ndang tok wae lho. Para tamu, Lho, mbak tamu mau celuki kabeh nek munggah rene ra sedeng gone, Le. para penonton. Lho malah penonton dicupluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene yogane kedek-kedek no. Piye to Ki? Ya. Sing laras pripun? Sing laras pripun? Pengen terus contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Ya, iki ning kene kowe. Pekat diwales. Lah kene trayo. Anu Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatah ini kan barang wis santekne tak ngitung wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah yo kowe arep rencana tak wehi ulang wedhus, ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan ya ora. Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kala-kala Krisnia. Mbak Krisnia. Ugi Mbak Ika. Eka. Ebrot Pati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Ya. Yo.